Setunggal najan kula jenengan fakir aja gampang njaluk. Najan kula jenengan fakir aja gampang ngemis. Apa neh nyolong, apa neh ngerampok. Jaga diri, jaga harga diri, jaga diri dari perkara sing haram, dari perkara sing iso ngrendahno awak. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, tuhfatul mukmini fid dunya al faqru. Asline wong mukmin iku dimulyakno Allah dengan kefakirannya. Mulane Kanjeng Nabi nate dawuh, al faqru syainun indan nas wa azyanu indallah. Wong fakir iku ketoke ning alam donya ino, tapi munggo Allah wong iku dimulyakno. Karek sabar napa mboten? Qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Samaniyatu asya'a zinatun li samaniyati asya'." Ana 8 perkara sing 8 perkara niki nyebabno 8 perkara liyane niki dadi pepaes. Napa sing dadekno pepaes marang perkara 8 liyane? Al-afaf zinatul faqri. Sing pertama iffah. Iffah niku napa? Iffah niku menjaga dari meminta. Iffah orang jaluk niku nyebabno wong fakir niku terhormat. Dadi pepaese wong fakir. Ibu, bapak tolong najan kula jenengan fakir, mboten gadah napa-napa, berusaha ojo sampai jaluk wong. Ojo sampai ngemis. Ojo sampai butuh kita niku konangan wong. Butuh niku kudu didelikke. Kesusahan niku ojo sampai ngerti wong liya. Cukup namung kula jenengan kalih Allah ingkang ngertos niku jenenge iffah. Menjaga diri untuk meminta. Riyen dicontohaken kali Ahmad bin Hambal nalika piyambake tasih thalabul ilmi mondok ngoten niku nate klambine ilang, bandane ilang sampai sing tersisa niku namung kain setunggal ingkang dipun damel. Ngoten niku kanca-kancane do nawani, Kang Ahmad bin Hambal sampean tak paringi duit 40 dinar ya cara kene ngono pun kuwatah jumlahe puluhan juta. Al-afaf zinatul fakri, menjaga diri dari meminta itu menjadikan perhiasan bagi orang fakir. Ahmad bin Hambal kelangan pakaian, kelangan bondo donya, sampai mboten gadah nopo-nopo sing didahar lan sak pituruté. Hanya pakaian satu yang tersisa. Kanca-kancane do rundingan, pun ngeten mawon lho Ahmad. Kita urunan sampai njaluk piro, kita urunan njaluk piro, kita paringi. Apa yang dijawab oleh Ahmad bin Hambal? Tidak. Orang mukmin itu tidak mudah untuk menerima. Orang mukmin itu tidak mudah untuk meminta. Pun ngeten mawon, aku kayak ono duit sak dinar, tidak atas nama pemberian, tapi atas nama hutang. Aku tak nyambut gawe apa sehingga iso nyauri utangku. Niku wong mukmin. Bapak Ibu, memang iffah niki gandenganipun karo ithar. Iffah niku menjaga dari meminta. Ithar niku mendahulukan untuk orang lain urusan dunia. Dua hal yang menjadikan seseorang fakir menjadi terhormat. Ithar menjadikan seorang yang kaya juga terhormat. Nek wong melarat supaya terhormat kudu duwe iffah, orang ngemis, orang jaluk. Nek wong sugih untuk dia terhormat, dia memberikan, mendahulukan orang lain dalam urusan dunia. Jadi benten. Makanya zaman riyen Bapak Ibu pangapunten nek urusan dunia niku wong liya riyen, awake gak uman gak popo. Niku wong zaman biyen. Nggih Kanjeng Nabi nate meragat mendo niku, sedaya pun dibagi karek ndas wedhuse. Kanjeng Nabi tanglet sahabat, iki ndas wedhus ki sing cocok kanggo sapa? Ya Rasulullah. Di antara para sahabat niki sing paling fakir si fulan. Si fulan ditimbali diparingin ndas wedhus. Seneng Bu wong angsal ndas wedhus kok. Bu, dalem Bapak, aku diparingi Kanjeng Nabi ndas wedhus ndang di rumah dibakar, bakdo dibakar dikerik ulune, bakdo ngoten terus digodhog. Terus daging lengkap. Kantun bumboni, kantun goreng, kantun bumboni jangan mboten mentolo, iling tanggane. Pak, apa Bu?
elek-elek awake Pak wis sering mangan iwak wedhus. Pinggire omah lho ketoke kok jarang mangan iwak wedhus, tak paringno pinggire ngono piye? Ya mboten napa-napa to Bu ndang diparingno. Diparingno pinggire ajeng ngrumat niku lho. Maringi bumbu mboten mentolo, iling tanggane ngoten. Teng mriki nggih ngoten nggih nek oleh ndas wedhus yo iling tanggane. Modele. Nggih. Nek fakir aja geleman njaluk, nek sugih dahulukan orang lain. Apa tuh hubungannya ifah atau al-afaf zinatun li fakri niki supaya wong fakir niki kok jumeneh nyolong, kok jumeneh ngerampok, kok jumeneh memakan hak orang lain untuk meminta saja dia nggak mau. Lawan dari afaf niki tamak, rakus. Dia mudah meminta, bahkan mudah untuk memakan hak orang lain. Nek awake wis rumangsa mampu, mbok ya ora usah njaluk BLT, wong wis mampu. Masa omahe wis keramikan, sapine 5, montore 3, sawahe amba ngoten niku mangan BLT ya baik-baik saja. Padahal niku nek diangen-angen iso ngrusak awak, soalé napa mangan hae wong liya. Ngerti-ngerti sumben wayah ning neraka wetenge gedhe ndang ususe dawa tangga-tanggane padha gawok. Lah dik biyen sampean kok wong apik ngono, lah kok saiki ning neraka wetenge gedhe ususe dawa. Aku gak ngerti apa sing nyebabno aku mlebu neraka wetengku gedhe ususe dawa, bareng didelok isen-isene ususe niku dadak tulisane BLT. Soalnya nopo mangan hae wong liya. Setunggal najan kula jenengan fakir aja gampang njaluk. Najan kula jenengan fakir aja gampang ngemis. Apa neh nyolong, apa neh ngerampok. Jaga diri, jaga harga diri, jaga diri dari perkara sing haram, dari perkara sing iso ngrendahno awak. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, tuhfatul mukmini fid dunya al fakru. Asline wong mukmin iku dimulyakno Allah dengan kefakirannya. Mulane Kanjeng Nabi nate dawuh, al fakru syainun indan nas wa azyanu indallah. Wong fakir iku ketoke ning alam donya ino, tapi munggo Allah wong iku dimulyakno. Karek sabar napa mboten. Sing nomor 2. Wa syukru zinatun nikmah. Syukur iku dadi pemaese nikmat. Bapak Ibu kula jenengan nek diparingi nikmat kalih Allah, hiasi dengan rasa syukur. Hiasi dengan rasa syukur. Wong nek syukur bakal ditambah, wong nek ingkar bakal dilandrat. Riyen niku zaman Nabi Musa alaihi salam diutus kalih Allah. Niku ana keluarga sing wis suwe nek melarat. Sampai sing wedok niku gremeng, Bapak napa to Bu? Kula karo sampeyan niku rak wis suwe nek iman karo Nabi Musa. Iya. Lah ya wong Nabi Musa niku kalimullah. Nabi sing iso langsung ngendikan, sing iso langsung berbicara dengan Allah. Lah maksudmu piye to Bu? Awake iki pendereke Nabi Musa lho Bapak. Nderek Nabi Musa, iman kali Nabi Musa niki pun dangu, tapi kok yo jek utuh melarat wae. Jaluk-jaluk donga Nabi Musa niku Pak, piye carane ndang iso sugih? Jenenge wong lanang nek sing wedok gremeng njaluk sugih ngoten niku rak ya nggih ya wis meneng, sing penting budal ngoten niku. Budal tenggene Nabi Musa sowan, ya Nabi Allah, ya Kalimallah. Enten apa Bapak? Sepindah kula niki silaturahim sing nomor kalih bojo kula niku wis mboten patek betah melarat. Lah terus kula diobraki kalih bojo kula, dikengken sowan jenengan, mbok ya kula niki dongakno muga kula niki ndang cepet dadi wong sugih. Jere Nabi Musa, ya wis aku tak salat dhisik, aku tak munajat ning gone Allah. Bareng badhe munajat, jawabane Nabi Musa, Pak, dalem ya Nabi Allah. Karo Gusti Allah kowe ditawani sugih dhisik tapi koko barbarane melarat.
Apa melarat dhisik saiki kok sepanjang akhir hayatmu kowe dadi wong sugih? Bingung. Iki kudu wong wedokan sing jawab iki. Kula tak mantuk riyen ya Nabi Allah. Kula tak mantuk riyen tak rundingan kali bojo kula, bojone ngene, "Bu, sampean karo aku karo Gusti Allah dikei pilihan. Sugih dhisik saiki, tapi koko 3 tahun bar 3 tahun sugih melarat sak lawase. Apa awake saiki sabar melarat, koko terus sugih sampai mati. Cara sampean milih pundi, Bu? Melarat dhisik lagi sugih apa sugih dhisik lagi melarat? Melarat dhisik lagi sugih. Nek cara wong lanang ngoten niku milih sugih dhisik to melarat dhisik, Pak? Menurut sing wedok. Lah nek cara jenengan pripun to, Bapak, kok tanglet kula? Nek aku yo melarat dhisik, Bu, ora apa-apa, sok sing penting anak putune mulya, barbarane sugih. Sing jawab wedok, sing wedok jawab ngeten, "Pak, awake iki kawit biyen wis melarat, kok jek pengin melarat terus?" Wis to melarat-melarat lah, sing penting wis tau ngrasakno sugih. Aku ki pengin roh piye to rasane dadi wong sugih. Wes matur ngene Nabi Musa, jenenge wong lanang ya kalah karo wong wedok. Matur datang Nabi Allah, "Ya Nabi Allah, bojo kula pun mutuske, pripun Bapak? Pokoke sek penting sakniki sugih riyin, mangke dene melarat niku urusane Gusti Allah." Akhirnya Nabiullah Musa niki munajat datang Allah, didongakno betul sugih tiyang niki. Merdamel saya merdamel tambah gampang cepet sugih. Sing lanang ngilingne, "Bu, muk 3 tahun lho." Lah terus piye? Wis donya ora ning gunane. Ayo disedekahno, ayo bantu wong sak akeh-akeh, maringi daharan, terus sedekah, terus sedekah, terus sedekah. Setahun tambah sugih maneh. Piye to, Pak? Wong ahli sedekah kok gak melarat-melarat iki wis to terusno. Wong 3 tahun, wong kalek 2 tahun. Terus Bapak Ibu 3 tahun berlalu sampai menginjak hampir 4 tahun panggih Nabi Allah Musa. "Pak, pripun kabare?" "Alhamdulillah ya Nabi Allah, dongane jenengan mustajab, kula kalih bojo kula sakniki sugih." Loh, lah saiki ra wis luwih saka 3 tahun. Ya Allah, iya. Kira wayahe melarat mestine iki. Oh iya, jebole wis luweh 5 wulan ya Nabi Allah. Iki mestine kowe wis melarat nah lah kok cek sugih. Akhirnya Nabi Allah Musa alaihissalam niki munajat kalih Allah. "Ya Allah, lah terusé tiyang punika nek bakda 3 tahun empun ajenge melarat, lah niki empun 5 wulan lho. Napa jenengan supe?" Jere Gusti Allah, "Aku ora tau lali Musa. Pantang bagi Tuhan untuk lupa." Lah niku kok tasik sugih. Lah ya to Nabi Allah Musa. Nabiku Nabi Musa, aku ki Allah sing paling sugih, sing paling dermawan. Umpama ana makhlukku sing dermawan kaya suami istri kuwi, senengane luman maring-maringno, umpama gawe melarat aku ra mentolo. Selama wong iku jek gelem syukur, selama wong iku diparingi nikmat jek gelem syukur, mongko wong iku tetep tak tambahi. Akhirnya jebule wong iki sampai mati sugih terus. Bu, nek sampean ditawani melarat dhisik lagi sugih karo sugih dhisik lagi melarat milih pundi? Sing muni melarat dhisik getun aku. Atok sugih dhisik. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1, al-afaf atau ifah, menjaga dari meminta, itu perhiasan bagi orang fakir. Syukur itu perhiasan bagi orang yang mempunyai nikmat atau yang diberi nikmat. Makanya riyen teng kitab Ahaditsul Anbiya dipun terangaken, ana wong duwe sawah, gadah sabin, terus gadah kebutuhan. Iki piye sawahe kudu didol, Bu. Lah pripun malih Bapak, wong awake ya butuh, sabene didol kalih tiyang. Bareng dijual sekian dinar,
iki adol iki tanah itu apa saisen-isene ya saisen-isene kabeh wong dodolan ya wit ning kono ya nggone sampean apa sing ning kono ya nggone sampean kabeh ya wis disepakati sekian dinar dijual. Bareng pembeline niki Bapak Ibu macul bakdo macul sekian meter ternyata teng niku enten kotak isine emas. Sing emas niki isine pirang-pirang kali lipat dibanding harga beli tanah. Cara sampeyan tuku tanah terus nemu emas sak kotak ngoten niku kira-kira sampean balekno ning nggone sing duwe tanah apa sampean Pak Dipiyambak? Ngono kok ifah lho ifah apa? Wong wis tak tuku kok. Niki bedane wong saiki karo zaman biyen. Wong zaman biyen iku wedi umpama mangan mboten hae. Ya Allah, aku tuku sawah ora tuku emas. Lah kok piye emas ki? Piye Bu? Ayo dibalekno Pak, aja mangan sampai mangan barang sing ora nggone Pak. Sowan ning nggone wong sing adol tanah niku. Pak, niki kula niku rak tumbas tanahe jenengan, nggih. Tapi bareng seminggu kula macul, kula nemu emas sak kotak, kula balekne nggih, niki gadane jenengan. Mboten Lek, kula adol sawah niku yo sak isen-isene. Kula mboten nate ngertos, kula mboten nate rumangsa gadah emas niku. Pun kangge jenengan mawon, mboten kangge jenengan mawon, oyok-oyokan nolak. Cara wong saiki oyok-oyokan apa? Oyok-oyok ya Allah, niku jenenge ifah. Akhirnya piye carane mutuske, ayo sowan ning gone salah sijine ulama. Bareng sowan tengene salah sijine ulama niki matur pancen wong nek njaga awak saka barang sing ora hae niku wirai niki ya abot. Tapi nek kepingin halal tenan wis ngene wae. Sampeyan duwe anak wedok ta ora? Gadah Pak Yai setunggal. Sing adol sawah ternyata duwe anak wedok. Lah sing tumbas sampeyan duwe anak lanang utawa mboten? Gadah tasik setunggal, ya wis jodhokno wae. Dijodhokno terus emas sak kotak niki paringno anake sedekah dadi loro karone saged dahar. Cara jenengan kira-kira nggih saged ngoten nggih? Alhamdulillah wong rengeli pancen luar biasa. Roh dunya pun boten kemlirakan. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 ifah, menjaga diri dari meminta itu menghiasi kefakiran. Nomor kalih syukur itu akan menghiasi kenikmatan. Wasabru zinatul bala. Sing nomor 3 sabar itu akan menghiasi ujian. Bapak Ibu kula jenengan nek meyakini kebenaran lakoni wae, aja ngenteni komentare tangga. Soale wong lakoni apik ngenteni komentare tangga kuwi ora sida ngelakoni. Ana wong kudunge amba lagek ape kudungan amba wis didarani karo tanggane wi aliran apa neh. Koko katokan cingkrang, rambutnya abang, lagek numpak sepeda motor, lawi ape nggodaki lanangan dine. Jadi apa sing dilakoni nek ngonteni tangga? Makane Luqman Al-Hakim wa il qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Luqman Hakim niku nek wanti-wanti anake nek kowe nglakoni keapian, nglakoni kebenaran, aja ngenteni pendapate wong. Nek pendapate wong mbok rungokno kabeh, mbok pikir kowe iku tambah ora sida nglakoni apa-apa. Dicontohno to ulama-ulama sering nyontohno, nek gak percaya ayo nak nggawa khimar, nggawa keledai. Khimar dituntun wong loro karo, wong padha muni, wong loro kok bento karo. Wong ana kendaraan nganggur kok ora ditumpaki lho nak kleru nak. Wis kowe nak sing numpak akhire anake Luqman Al-Hakim niki numpak khimar bapake nuntun petuk wong oh anak kurang ajar. Wong tuane nuntun kok dheke numpak yo kliru nak yo wis kowe sing mudhun nak kowe sing mudhun. Luqman Al-Hakim mudhun nuntun bapake numpak petuk wong grombolne wong tuwek ra ngesakno anak. Wong tuwek ra ngesakno
anak kleru neh nak mudun lah piye Pak ayo tumpaki loro karo khimar sitok ditumpaki wong loro petukan wong neh lho wong ndang ra ngesakno kendaraane wong kendaraan sitok kok ditumpaki wong loro ya wis lah piye Bapak nek ngono kendaraane dipikul wae dipikul wong loro wong sak desa ngguyu mundak nemen tenan. Sama ketika kita dapat ujian dari Allah, isbir, bersabarlah. Jenengan nek diuji kalih Allah sabar. Soalnya jenengan dalam rangka diuji niki, pangapunten. Enten tiyang niku Bapak Ibu, gadah kewan niku namung 3. Setunggal gadah pitik, kangge napa pitik? Kangge nek subuh saged nggugah azan. Piyambake gadah keledai, kangge napa ngusungi barang-barang nek teng sabin teng kebun. Sing nomor 3 gadah asu kangge njaga, asu penjaga kebun perkara kebune luas. Bapak Ibu suatu saat tiang niki ngerti-ngerti pitike niki dipangan serigala. Pitike mati, piyambake sedih tapi piyambake iling dibalik semua musibah, dibalik semua ujian pasti ada kenikmatan. Sabar, iki mesti sing paling apik pitike yo mati. Tangga-tangga padha nylathu ngesakno pitike mati. Bakdo pitike mati, keledene sing didamel teng sabin ngusungi barang mati, dicokot serigala malih. Lah yo eman-emani wong kendaraan sing dienggo ngusungi kok mati. Piyambake sedih tapi sabar. Sabar niku maksudnya dibalik kesedihan ini pasti Allah akan mengganti yang lebih baik. Bakdo ngoten asune mati pisan. Lah yo kebun sakmene ambane gak duwe asu nek ngobraki kewan-kewan nganggo apa? Tapi piyambake tetep bersabar, sujud marang Allah. Ya Allah, kula yakin di setiap ujian mesti jenengan paringi anugerah. Bakdo ngoten, bakdo subuh sekitar jam 6 enjing ngeten iki petani niki krungu rame-rame teng kampung. Ternyata wong kampung niki sami dibondo kalih rampok sing jumlahe kathah. Kenging nopo kok wong-wong padha dibondo perkara wong-wong niki pitike akeh, keledene akeh, ingon-ingone akeh, ape dowani terus dibondo. Lah wong niki ora dibondo soalnya ora duwe apa-apa. Ya Allah, terus wong-wong niki digiring ning alas, dipenjara, piyambake mboten. Soale napa? Piyambake dislametno dari musibah sing luwih gedhe. Mulane jenengan nek diuji kalih Allah, rupa ujian apa mawon, sabar. Sabar. Riyen niku enten malih enten tiyang piyambake niku urip kalih putune. Putune niki lari nom umur 19 tahun. Gadah ingon-ingon niku jaran setunggal. Tangga-tangga padha ngina wong lumrahe kendaraan, sak omah yo duwe 3, duwe 4. Wong iki sak omah mung duwe 1 jarane tapi apik. Nelongso yo duwe putu nom-noman kok jarane mung sitok, ora kaya liya-liyane. Mbahane nek pesen sabar nak, konaah nak. Buwareng ngoten jarane niki melayu ning tengah alas. Ilang. Tangga-tangga padha muni la ya wong kendaraan jaran muk sitok ilang pisan, nelongso. Piyambake sabar nak. Setiap ujian pasti ada anugerah. Janji kowe gelem sabar. Sekian minggu berlalu dadak jarane koalas niki mantuk. Nggawa jaran songo sing apik-apik. Jere wong-wong bejo-bejo. Jarane ilang kok saiki tambah songo. Jere nangane, "Le, putuku, najan kowe dikeki nikmat ngene, iki jaran kok alas do muleh lulut karo jaranmu, kowe aja bungah dhisik, syukur ning Allah, sapa nyono akeh jaran iki dadi ujian." Nggih Mbah, tak ulangi Mbah. Jaran iki dilebokno kandang, diulang siji wong jenenge jaran liar saka alas ditumpaki ndegar-ndegar baru ditumpaki ceblok sikile coklek. Tangga-tangga padha muni, nelongso, tak kira jaran nggo apik, dadak pembawa sial. Saiki putune sikile coklek. Wis sabar nak. Gusti Allah niku nek ngekei ujian sampean gelem sabar engko dikei anugerah sing luwih akeh. Sabar bocah niki.
Bareng jarak seminggu bakdo coklek mboten saged melampah, jebule ana undang-undang saka kerajaan, panglima perang datang, sapa wong duwe anak duwe putu sing nom-noman umur 17 tahun munggah wajib melu perang perkara negarane terancam. Kabeh anak putune sing nom-nom digawa karo kerajaan padha tangisan, mbah iki ya ora tangisan wong anake sikile coklek. Ciri wong-wong bejo mbah, bejo kowe, anakmu ora ketut perang sebab sikile coklek. Lha niki cara sampean ngandel omongane tangga rak ya susah wong sampean. Setiap ujian bersabarlah, setiap nikmat bersyukurlah. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Ana 8 perkara sing dadi penghiase 8 perkara liyane. Siji, menjaga dari meminta, menjaga dari mengemis, itu menghiasi kefakiran. Sing nomor 2, syukur, itu akan menjadi penghiasnya nikmat. Sing nomor 3, sabar, itu menghiasi ujian. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, as-sabru sitrun minal kurub wa aunun alal khutub. Kanjeng Nabi dawuh, sabar itu menjadi tutup bagi semua kesulitan dan menjadi naungan bagi segala pekewuh. Susah kaya apa kula jenengan nek sabar selesai. Kesulitan apapun ketika kita sabar selesai. Bu, sabar ngoten niku enten watese napa mboten? Wong kok kon sabar terus, wong kok kon sabar terus jenenge sabar ya ana kuwi wong emosi. Omongan ngono ki mesti wong katok, wong emosi. Bu, sabar niku mboten enten watese, muk menungso dhewe sing matesi awake dhewe. Kapan kita bersabar ini, sampai kapan? Sampai kula jenengan betul-betul benjing teng swarga. Wong sabar niku sampai mati. Loh, sampai sakratul maut pun kula jenengan kudu sabar. Nek mboten sabar iso salbul iman, imane iso gedhe nek mboten sabar. Bapak Ibu, ketika nanti kita sakratul maut niku ana wong beriman, wong kafir kabeh bakal ngrasakno nelak. Sakratul maut niki gawane nelak. Setan niku membo-membo, iblis niku membo-membo. Membo-membo sinten? Membo wong sing paling sampean senengi. Sampean seneng anak sing teko anak, sampean seneng bojo sing teko bojo, sampean seneng ponakan sing teko ponakan. Ngoten niku nggawa banyu. Bu, sing membo ki lho takok kok dalem ae sampean niku. Wong cerita sing membo takok kok sampean dalem ae. Bu, eneng apa nak? Sampan krasa nelak bu ya, niki iblis sing muni. Iya nak, aku nelak nak, aku nelak. Iki ana banyu bu, sampan ombe, matur nuwun nak, kowe sing tak senengi lah kok gembati karo aku. Tapi eneng syarate bu. Napa nak syarate? Ucapono la ilaha, ucapono ora ana pangeran. Nek jenengan beriman sabar. Nak nelak kaya apa aku, nek kok kongkon muni ra ana pangeran, aku moh aluk orang ngombe, aluk nelak tinimbang aku gak duwe pangeran. Masa ta Bu gak pingin ngombe Bu? Ya pingin nak, tapi penjalukmu kuwi lho. Wis Bu, ucapono ilahaini tsnain. Ucapono nek pangeran iku ana loro Bu. Niki kudu sabar. Umur oleh tuwa, awak oleh mati. Jasadku oleh dipangan tanah, nyawaku oleh digawa malaikat ruh, malaikat Israel. Tapi imanku ojo sampai kededel setan. Aku tetep muni la ilaha illallah. Ketelak kaya apa la ilaha illallah. Ketika kula jenengan detik-detik sakratul maut niki bersabar, Gusti Allah niku maringi pitulungan. Piye pitulungane? Malaikat sakratul maut niki, malaikat Israel niki dugi lisan, dugi mulut. Lisan menolak, ojo jabut saka kene, lisan iki sering zikir neng Allah.